Ning Pulau Jawa iku ya wis kena diarani ajur ning durung ajur. Pripun? Kenapa ceritane kok wis ajur? Tondo-tondo nek wis kena diarani iku wong Jawa bakal mudal iki mau Semar. Iku wis bali nang Pulau Jawa. Muga Semar pisane bali nang Pulau Jawa mau disebut sabrang. Iku nyebrang nang Bali. Saiki wis balik nang Pulau Jawa muga Gunung Merapi iku wis pernah meledos. Nggih. Terus lapak pijere mlaku nang Bardaya iku ndi ngono. Iku ngono. Berarti wong iki wis balik tondo-tondo iku bakal lembur tutur. Bardaya iku ngono Jakarta. Ngono. Iku ngono ceritane. Lah iki mangkano aku winginane nyebut Satria Paningit iku jenenge wong Jenglot iku Semar. Semar. Sing ndampingi calone Satria Paningit. Berarti ingkang ndampingi Satria Paningit mangkin niku yang Semar langsung nggih. Iya, yang Semar. Dadi sapa wae sing momongane iku mudal wong sing jujur iku pasti iku piwulange tondo-tondo Semar sing ndampingi. Muga model saiki iki kang tuture apik lakune wong ya ora ngono. Berarti saniki niku muga liwat buku. Oh, dadi kegemblengane iki mau tanpa mawa biya dhek nglakoni kejujuran. Jadi ora mikir bodoh dunya diulang digembleng sak medine laku. Slakune iki mau yo apik. Nek iku nyawiji lan manunggal karo Islam sak padha. Cuma sebutane sing angel. Nggih. Asline ngono. Jadi sebutane cara pembacaan aku kono. Nek disebut wali utawa panutan Pulau Jawa besok ana 7 iku mau. Iku disamarno, ora sing sorbane kewer-kewer wong. Goleki ya angel. Wong sandangane sing cara Semare Gusti senono Gusti nurunake wayu. Iku sing disamarake sandangane Nyolo Wedi. Ngomong apa gak dipercaya terlalu dipedal-pedal. Wong bener disisih-sisihake. Wong salah dikepung-kepung. Iku ngono. Iku besok tetep nek wis mudale lembur tutur masalah Gunung Merapi atip-atip iki lebur. Iki besok iku tetep ora suwe nang ngono iku mau. Tapi nek sampai 2004 iku wis setengah saking gabah diterisan. 2024 24 iku wis setengah saking gabah diterisan. Jadi ora kenek. Muga mulai dugi wis gak ono perjanjiane saya sebagai di antara Semar iku wis gak kena diprediksi. Nggih. Semar iku muksa urip. Semar iku ratune dewa. ratune dewa. Monggo niki dereng dina kok. Ratune dewa. Oh, nggih. Ratune dewa. Nyawiji manunggaling Gusti. Nyawiji manunggal iku cara naluri ngono wis rame ngono Gusti Kanjeng Nabi.
fatwa apa sing Allah Taala waktu durung ana Islam iku janji puja nggone ucapan iku dilakoni karo Semar kuwi mau. Tapi jenenge ora Semar, Naya Gendrong. Semar ucapan wis demang dining urip. Penek mawon mboten sampe. Berarti sakniki niku sampun Wis nang Pulo Jawa maneh. sampun Semar iki. udan nggih. Tinggal gembleng anut bocah angon iki mau. Besok satria paningit modale kaya gadhut kaca. Bleber-bleber ra kena di sekati wong. Ya ora kena dimungsuhi wong. Ora wedi mimis, ora wedi apa. Muga wis kekuasaane Allah Taala. Sing repot iki kan goleki wali. Kewalian iki mau. Sing wong kewalian wong 7 iki mau, sak Pulo Jawa. Nah iku piye ngono. Muga wonge ora teko aliran ngono. Ning iso digathokno rono-rono iso ngono. Dadi ning bingung Allah. Nggih. Tapi insyaallah muni sampai 2030 sampai 2040 bakal merdeka. Tidak mungkin. Harus peperangan dulu. Perang dulu. Ora iso. Jadi harus menemoni banjir bandang Saramayit sih. Ibu banjir bandang Saramayit. Samantune niku pripun, Pak? Ya iki mau sing kul godang dosa sungut yang menabrak pengawan iki mau. Nek Tuban iki bakal merdeka. Di nek masalah dadine yo. Sing terakhir wae, sing terakhir sabare rong periode iki Tuban kok. Sadurunge Satria Paningit kok, sadurunge Ratu Adil kok. Itu ban asli kok. Ini gak salah kudu kelahirane di kecepatan di Semadi. Kokul. Naga aneh. Sampun jelas Pak niku. Wis jelas. Muga ngono bocah lagi wis udah iki. Enggak bener, wis S2 ben. Doktor. Ya lompe bocah mungkin ora berangasan ngono. Nggih. Enggak bingung ya, Mbak. Jenengan kok sampun ngertos niku pripun, Pak nggih? Nah iku mau menurut sampean aku ada pengalaman popo to. Aku ki urusan dolanan karepku dhewe. Kadang-kadang ro kono tak cocokno mek kanan. Nggih. Ya padha karo iki apa no ground iki tenantara. Akhire ana sing ero ngandani lah ngono. Sing pepet wis sing kono. Ya liwat. Tapi kan dibuktekno terus akhire. Ngoten niku jenengan ningali saking gawang-gawang ngoten niku nggih. Nggih. Gawang-gawang gaib. Jadi kula niki bodho ditakoni niku bingung. Tapi mumpun insyaallah pun tanpa kula saged yang ngene kula niki kan lagi belajar. Jadi tetap dimungsuhi Allah. Mergo nyimpang lakone. Aku direwangi ora rumangsa seneng, dhewe ora rumangsa kepeten. Kula urip temriki niki kula ngomong kali tangga-tangga. Nek ora seneng nyawang aku tutup ana rae. Anggapan aku pada melaku, yang penting aku ora nganggo. Apunten Pak balik ten kene yang Semar Dewa niku. Nggih. Medali niku sakit pundi, Pak? Sementara niki gembleng calone Satria Peningit di antara Ratu Adil. Niku ten Gunung Lawu. Ten Gunung Lawu. Nggih, ten mriku ten pesarean tapi boten pesarean. Petilasan perguruan Kanoragan. Nah, Semar nyaine Kanoragan, tapi ilmu sejati. Dadi jin setan kawula dewa iku
gurune. Dek. Nggih. Semar niku gurune dewa di antara dewa. Ngoten. Nah, tuntunan saking Islam genten sing saged kados dewa. Lampahe masuke ten mriku. Mergi napa? Ajeng nderek bapakne niku mboten angsal. Rawan Pulo Jawa. Iki wong kebadak. Kira rawan mulya baliya. Dadi dheweke gawe organisasi Kanoragan gembleng gawe pusaka. Liwat tangan, kekuatan tangan. Niku paksi namine. Aksi. Kan goleki sejarah ngoten niku. Tapi kula niki menawa enten, tapi mungkin ana muga ngomong ngono. Ana orane ra ngerti, tapi ana wong ngomong ngono. Jenenge taksi. Tapi disebut diringkes dadi peksi manane jentayu burung Garuda. Peksi kepepekisi Garuda iku Pulo Jawa. Undang-undange Pulo Jawa. Nggih, nggih. Dadi sisane pano, gak masuk ngono, gak iso. Kenapa? Apa dakwah Islam? Ya digodak wong ra ndusipno nggone wong ngene kene. Nggone wong Mojopahit. Nah iki ngulahi Kanoragan. Termasuk kan ilmu sing piye Kanoragan. Nah iku ngono-ngono sampean. Nah Tuban nejange. Ya rada mbek Tuban, pokoknya ya Tuban ngono Gunung Tuban ngono ning urung diroi barang iki mau. Mumpun diroi gawe wisata anti megono telagane. Terus jebar dhuwur. Terus ana patunge iku tenanan. Patunge patung ula. Ya kaya ula. Ya bentuk ula loro. Sak drum gede patunge. Nah sapa sing gawe wis dalah. Mbok ciciran banyu piye badhe. Waktu pikiran banyu cuma ngono ditimblong. Ngoten niku mboten sembarang tiyang saged ningali ngoten niku nggih. Mboten saged umum kok. Mamlo digawe wisata kan iku. Nah mriku enten guwane. Nah guwane niku mejange. Mejange yogane tiyang saking Baghdad kemawon. Niku gurune empu. Dewa setengah saking kaya dewa. Cuma nek dewa-dewa gak wong Semar. Nah niku saknane empuh Pulo Jawa iku murite. Tapi iku gurune empuh. Empuh sing pertama. Sebut paksi. Bapak Kaisi.